sungkem pangabekti wonten ing ngarsa panjenengan dalem. Teh Rejawat kula paring dawuh pangandak tampa sembah pangabekti ora liwat ujaran pangestune kebak tampan. Pangestu panjenengan sampun kula tampi bibar pisanan kula wartakaken sedaya prajurit ingkang nembe marak seba wonten ing Kabupaten Boto Salebar. Ya, penake lungguhmu sawetara. Namung ngestokaken dawuh kan. Diajeng garwane pun Kang. Katimbalan dalem Kang. Nilake going panuwun Kang tanpa pindhanawet Kang sira. Wis kersa nderekake andaming panjenengan nalikane diadhedhes kabeh para nayaka praja. Kan sentana ana ing Boto Salebar. Apa ya winanku ing Karaharjan? Sowan kula wonten ngersa panjenengan babagan Karaharjan Kang. Namung pedamelan wonten ing pekukuran ora sampun rampung. Tujuan lan gambaran busana ingkang panjenengan badhe kangge tindak menika sampun sumadyo. Mila menika kula nderek sowan wonten kersa panjenengan Kang. Matur
saka ya pepatih ana ing bata saleban ora kesak tambuh marang pakaryan lan jejiban. Piye tanggung jawab nindakake kabeh dawuh sing wis tak samir kene pundak lan mungkin. Oh mengaten inggih. Kabar matur lepat nuwun bunging samudra ing pangaksami. Gedhe pangapuraku tumrap menawi Kanjeng Adipati Panji Wulung badhe naliti kewajiban kula lan nliti para kawula alit ingkang mapan wonten ing Karan Pradesan minggahe wonten ing perhubungan lan minggah paling wonten pati. Kalonipun para kawula alit wonten ing Karan Pradesan menika sorak sagipun sami gemah nipah loh jinawe sarta tata raharja wonten kikerangan sandang kuwin lan malih dong dinten ingkang kula tentokaken sedaya prajurit ingkang dumunung wonten ing Gota Solebar kula gladi bab bilaraga ing sawanci-wanci Kanjeng Kabupaten Gota Solebar wonten Trik Santi upayane musuh sedaya kawula menika boten ngapirani malih Kanjeng Adipati kaya ngono ya matur nuwun banget pengaken ngestokaken dawuh Senopati Dirang dawuh katimbalan piye tanggung jawabmu ngladis kabeh para prajurit wiwit prajurit kang dadi andhani mudune magangan anyar. Sadurunge kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjung. Ya, tak tampa pangestuku tambanono Cak Senopati. Sangat anggen kula mung didadosaken jimat kula. Anggen kula nggolongan sedaya nayaka praja. Mandhapipun magangane enggak. Sedaya menika boten wonten ingkang luciwani. Sedaya sami cikat, cakut, terengginas rambut. Sawanci-wanci Kanjeng. Bilih wonten cat wonten negari ingkang badhe gelar jajan. Panjenenganipun kekesekan. Sikap kula kalian andhan kula ingkang dados cukup ing ayuda. Lamun panjenengaku ngersake bedah praja utawa ana peranganing kawula kang bakal jongkeng gawi bawaning sun kang sira lan sakabeh prajurit tandhan saguh pinawa cucu ing ayuda utawa bentanging negara Menika leres. lamun sisip tembung ora padha ing kasunyatan Sawanci-wanci wonten sisip ing pangatur kula sagah menawi dona saking panjenengan. bagus pakate kang becik lestareke dimentinulat sakabeh para prajurit kang dadi andhani. Benak kilung Yes, Pak. bali yang dikordian batih Jawa. Paring dawuh kula Kanjeng. Mestine tutandha pitakon sajroning atimu. Merga anci diduancine iki diduaya sono pisoanan ning sengaja aku ngumpulak sakabeh para nayakaning Rajaran Sentana kalebu kang sira waranggaku munggah ana ing Pendhok Agung Bata Slebar. Rade kang dadi rembukan ora ngenani marang kekuranganing para kawula lan katentremaning para kawula. Rane pancen ana kang bakal udarake marang kowe kabeh. Ngenani sedane sedulurku tuwa Kang Mas Wuru Wiswoyo Manaja. Nalika semono kabaran sing ndak tampa Kang Mas Wuru Wiswoyo Manaja. Sedane ora kasendal mayang dening para dewa ning sedane Kang Mas Prabu Wuru Wisma merga dikrenah dening wong-wong saka Majapahit. Cedhane sing nyedani Kang Mas Prabu Wuru Wisma ora ana ya Brawijaya Damar. Mula saka kados pundi Kanjeng? aku dilarake lanang kadange Kang Mas Wuru Wisma. Monggo Kang Mas Wuru Wisma kae pindhane wong tuaku. Ngendi dharma bektine sedulur yen ora kadange mati
kenah wong ya kok ora iso malesake pati. Yen manut kowe piye? Dados sidhanipun kadang panjenengan Sang Prabu Pinakjingga menika boten kapundhut dening Gusti ingkang akarya jagat nanging dipun krenah kalian tiang-tiang Mojokerto menika sampun menawi kula dados kadangipun kula kedah kadang dikrenah dening liyan kula kedah bales napa ingkang dados kelepatanipun mbok menawi pidana pati kula tetep bales patinipun menika kaya nggih diajeng yen manut panemu piye diajeng Nika leres pangandikanipun pati. Kula bisa upami sedherek kula menika dipun pejahi. Kula ugi mboten trima manah kula. Gedhe cilikipun yen saged ingkang mejahi kacang kula menika dipun pejahi kemawon. kaya ngono iya yen kabeh wis padha sarungsi ambyak awur-awur ora mawas lanang wedok gedhe cilik tuwa komplit bare wong Mojopahit pateno jane sapa ana wong weh wong desa niku wani munggah wong Pendhoko nunggu jenenge nunggu kok sing kongkon nunggu ya sing Limrah tiang desa nggih ngeten iki iki kawula kula mung mboten mangertos menika sinten menika menapa leser menika Kadipaten Boto Suling ora kleru ya ora kleru wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Panji kula nggih iya sinten niki Panji kula iki wong desa tembung Celometan sak kudu-kudune Darane wong desa mau kowe mau derek kita dhewe bisa tau jane kowe iki sapa kawula saka endi kula lo gender saking Mojopahit oh Mojopahit stop niku mandek kowe kok wani kondo kowe patih lho gender monggo sate niku riyen ning saiki sampun mantan kok mantan dongkol kok nganti dongkol pergi kula niku wong dipecat kalih Prabu Bajaya mergo kowe ngendake kaskaryane boten anak kula Anjasmara niku ditembung wong Brojo niku nak ratu wengis anak kula Anjasmara ditembung ning mboten urun dioyok diprawasa kula dikatuke dosane dipecat kula minggat kali anak-anak kula dadi mung sak perkara anakku diprawasa nggih kowe tundung minggat ditundung minggat iki tenan apa ora sak niku lho mboten sepati lho kula sakniki Pramila Kanjeng menawi wonten paring dalem kula badhe nono pesang
Tenan kok piye? Lho saestu. Tunggu gegek kowe dom sumruping banyu. Wah, mboten. Mboten anak nang kula. Rama mriko pun ngertos. Harus kula kurang mangan iki. Iya, kurang mangan. Nanti kula niku mboten mangan rong dina. Dadi bener. Niatku pengen ana turip ana ing boto sare. Alah anak kula. Niki layang seto kayan layang pinten. Niki Gatot Kaca Antarjane. Iki Senopati Mojoke. Senopati riyen. Nek saniki nggih mantan. Wis, ora dhuwur-dhuwur. Kula Gromo. Arengake. Yo kepenak ta. Iki wis perkara dandane ora lagi samsu. saderepun kula matur nuwun. Lho Gedir. Aku jangan ora apa-apa mergo Mboten napa-napa kula jongol. Yo. Kowe tak entui nunuture ning Botasari. Ning aku kepengin ngerti. Lah ngerti kabeh leker gendonge Mojopahit. San ngenani sedane Kang Mas Kurbus kowe mesti ngerti lan kebireng dhewe. Nggih. Kang kaping pindho aku pengen ngerti. Keringkiane Mojopahit kuwi yo. Termo. Teatre mono. Lho kok mau. Ora gelem kok tak tundung kaporo mateni. Gampang mo. Angger serana ratune ringke mo. Ngoten. Lho, Gitu. ratu ya wis ringke. Lah engke mengke digantosi ratu sing anyar. Kok padon dhewe Bukan. Serius. Sewu. Kula matur menawi lepat sik pangapunten Mbak. Iya. Wah, yuning kraton Mojopahit menika dumunung wonten garwa Prameswari. Ratu Kencana. Nek Ratu Kencana niku mboten wonten bebasan Brojo niku Gatot Kaca ilang gapit. Ngono cara wulu dipateni. Nak perlu garwa dalem Kencana dipateni. Mboten lho, eman-eman. Isih ayu kok, Mo. Isih ayu. Lho, lah niku rak calon kula to, Mo riyen. Abi jen. Lho niku sing seneng lho, Mo. Teh. Iki jane piye karepe? Kok eteng-etengan Aku mau udur karo anak-anake. nggih si ayu calon keluargane. Nggih niku. Kencana kuwi jane bojone sapa, calone sapa? Bojone riyen niku anak kula. Iki calon. Adiyoyo Brojoyo. Oh, maune. Mergi padha tresnane gandeng Brojo niku nggih ngoten niku. Mungkin anak Kuldi. Perkara kaya ancar. Niku. Ora ketang anak kula bagus. Wah, bagus. Ning umpama anak ndika kalih pojal tulung sampeyan pripun? Lho, waktu saged. Siapa Kakak niku? Oh, Lo tasih sak belum ndak? wis Kula loro kok. Usah Mojopahit. Satu video sing kuat. ya. Napa perlu bukti? Napa? Ora perlu. Untuk saniki wong iki japi lho, Bos. Saru to, Bos. Mungkin blabar alat kuwi. Kulo terus kali Ben percaya. percaya mo. Pisan kowe saru mergo dening Pendhapa mesake keju wis garwaku. Oke, kulo tak sauto. Teh, Paring dawuh kulo niku. mesti kowe krungu dhewe. Keringkiane Mojopahit mapan ning garwa Prameswari. Menika Dayu Kencana Wungu. Kanggo dalaran gecah perang mlebu taman colong Kencana Wungu. Kulo ingkang nyidra menika. Sarene sang Mustafa Terwata lho ngene wae. Badhe kula tindakaken menika Kanjeng. Budal saiki teh. Prajurit.